Iya iki kekerasan iki. Kekerasan dalam rumah tangga iki Mang Musti. Gak boleh ditiru ya. Jangan sampai terjadi dalam rumah tangganya Mbak Vicky juga Mas Kasri ya. Iya. Nggih.
Ngaturaken wilujeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur sembah nuwun nggih Bu nggih ingkang sampun jawab salam kula. Nggih. Mergane jawab salam ki hukume ki wajib. Ramarene lho som ketok som. Ah Laki-laki iya. tok. Wis ora masalah. Nanging sisih kiwa tengenmu sing nang wingking lak rame to. Rame, Bu. Nggih, sugeng dalu sedaya tamu undangan ugi nggih. Ingkang kagungan kersa ingkang kinurmatan Bapak Kasri saha Ibu Su. Ibu Sutipah. Bu Sutipah, alhamdulillah sampun nimbali kula sak kanca matur sembah nuwun andhem rezeki. Nggih. Dalam rangka acara seneng-seneng mantu ingkang putra. Nggih. Mbak Vicky dalam Mas Kasri juga. Iya betul sekali. Dengan yajeng dewan sakinah mawaddah warahmah. Heeh, enggak pikantuk omongan. Muga-muga ndang duwe putra. Mergo putra iki dari kekuatan ngono ya, Jin. Oh iya berarti saya akeh putrane saya kuat ya Rom. Insyaallah muga-muga Insyaallah. langgeng sampai maut yang memisahkan. Amin. Ugi keluarganya Pak Kasri muga-muga adem ayem, pinaringan kesehatan, keberkahan, rezekine pokoknya lumintu sama Nggih, barangnya. amin. Nah, tidak usah pakai lama karena ini sudah malam sekali. Iya. Coba di senggol-senggol konco-konco yang hadir. Iya yang hadir malam ini. Mbak Puji ya Allah cantik sekali sama Mas Eleng ra. Ya apa cah iki piye lagi bareng nang sambung dek iki kae lho Cin. Pangling to? Oh. Pangling aku Aku mau pangling nggak, Mbak? Aku maune pangling kok tak inget-inget jebule Mbak Puji sing nimbali awak dhewe ndek wingi lho sayang. Sing sunat Mas Sing sunat anake. Oh iya iya iya. Aja kaya wong deleleken kowe. Aku lali Romong aku tak nggo turu. Ngono ku lali kok sa. Nemen kok ya ora sida disangoni kae kok Cin. Aku eleng Mbak, aku eleng pasangane ya Mbak. Bose sayur ngono kok Oh, iso. nggih. Oh. Pokoke berkah barokah. Adike sing dihitan sampun modot. Kok sampun modot? Sampun nganu, sampun mari, sampun nganu nggih. Sampun sekolah meneh wis suwe banget kok ya Cin ya. Takokanku kok tekan ndi-ndi. Nek sampean mati tetep modot ya domu. Maksudnya iki lho biasane nek bar disunat dibuang sengkolone iki Mak dedeke biasane iki modot. Nek niru bapake mesti gagah gede dhuwur. Walah, Nek dhuwur niru tenan. Puji Mbak Puji mesti cilik merungkil. Tapi kan cantik. Cantik sekali, Mbak Puji. Ya, kebareng kula sak kanca sasih berkah kebejenang sedaya. Niki wonten pamunjutan wonten Melati Rinonce Mas pun langgam rumiyin spesial dulur-dulur seren yang nyuwun. Juga buat temanten berdua. Semoga langgeng ya, cus. Oke, kita resmi. Saka pucak wangi nek gak salah ya. Ya. Ya, monggo. Melati Rince, Ratu Ayu make up juga sering dalu. Mbak Siti apa? Takkan bisa. Oke, terima kasih Mas Indra ya Allah. Oke, digoleki Pak Jogoboyo iku. Halo Pak. Pak Jogoboyo Padas. Ya. Monggo. Melati Rince. Katur dumateng sedaya tamu undangan ugi sesepuh-sesepuh wonten dusun Jati sedayanipun ingkang nembe mirsani streaming RS Hoteng WM Lighting kantor channel ugi Chandra Visual. Yo. Lakai was mrene nyangkeng kembang Melati Rinanci tanda jati tetep engkang sakuhane
Iki Hey, so so. Hey, ah, Mas. Ah, hey, hey. Hey, ya, hey, ya. Hey, Yang bersari Wahyu Manggala lagi. was, hey. Hey, Ha, hey. hey, Hey, ha, hey, ha. asik. Yang Sir. Legai buat sembreni. Rinanci. Tondo yati. Tetep ingkang Wasik ya mas. Ayo mas. Iki pasanmu melaku kudu sumandhe pangajarku asih lahir terus ninggalku. Hey ha hey hey ha hey ha hey ha Oke, sampun. Sampun, matur sembahnyumun kanca-kanca yang sudah hadir malam hari ini Nggih. yang sudah ikut meramaikan Wahyu Manggala. Ha-ha. Wonten dusun Jati dalem Mas. Nah Mas. Puspita nala matur sembahnyumun. Adik saya sunat nanti Mbak gak ikut. Mbak enggak ikut Besok ya, sekolah Mas. kok, Besok Son. sekolah. Tapi aku sesok ngajar lah, aku tetap mergawe ya, Dek. Ngajar apa iki maksudnya? Lho. Sekolah guru? Ngajar senam domongi. Oh iya lali. Dina apa sesok? Selasa ah. Selasa. Aku jadwalku Minggu, Selasa karo Minggu tok. Selasa. Selasa dak jadwalem iku ah, ngulang senam ning sekolahane anake mentek iku ah, ben ora males. Oke, sapa nggih wonten pelantari nonce paham iki lho. Ayo, no. Kabut biru aja lali Oh iya, nek mau kita sumile. niki Puspita Nala. Kula tak ngaturi saking ingkang kagungan kersa ndek siang sing dereng katuran. Nggih. Wonten Tresna Sudra Mas. Niki Pak Kasri. Lho aku guru senam ya ora masalah to, Dik. Lho Pak Kasri. Ajeng tindak pundi, Pak? Niki ya tembangin jenengan kula aturi. Apa bayari ketoprak iki, Rom? Ajeng bayar ketoprak Allah percuma, Dik. Lah kok percuma? Bayaran kuwi entek. Malah aku yo Rom sedih ini Ya arep-arep aku ya wah ya Mas. Terus Sudra. Mas suwunannya di remix nggih. Ini juga salah satu permintaan dari dulurmu yang ada di Kudus. Iya. Iki divisi Lala Lala Jumini. Jumini. Mintanya ada di remake. Ya, ben tombol ngantuk Mas. Ya. Cus.
Mbak Londo idamanmu. Jambu. Mama Barang si Rima. Mampir. Mas Adipati juga sak konco, Papa Lina, Sutresno Waranggono. Mbak Ngasri saking Dolokan, Mas Tete sing tresno. Ayam terbang. Saking Padas. Gula sembuh. Saking Ulaan Bos Ake. Bos Goto. Abot Iya. nanda Ha. no. Tapi lali nanti tekan pati. Tresnoku mung kanggo
dari tuan rumah. Dari TR sama TW ya. TRTB. TR tuan rumah, TW Tingki Winky. Saya kok pinter dia di Iya, kan kamu guruku. Pak Rahman juga hadir. Nggih. Konco-konco yang di sebelah kene nang iki cabean sering nganti kabeh iki Cek. Wih, teko kabeh. luar Banyak biasa. sekali Mbak Makasih, nggih. sembuh. Sakon jadi dhewe. Ya, dilanjut wonten apa? Kesel. Kesel iki aja mau kesel, aku loro lho engko. Paksa. Oh iya. Kowe ora dipaksa polam kaya wel peh kawasan. Mbak Jumaidi apa? Sembarang biasanya cuy. Apa? Klincuco. Ya Mas, penature wonten gelang alit. Saking Mbak Ngasri menika rembangan saking anu nggih. Dolokan Ben, apa Mbak Ngasri badan derek nyekar? Bengi-bengi rom bengi-bengi. Lah kenapa? Jare Mengancam- nyekar. Anu Nyekar ibu- kene, lar kene. Nyekar apa maksudnya? Nang kuburan. Dogmu iki nyekar ki maksudnya nembang, ngoten lho Cin. Wah pugu sak kanca iki mang wala komplotane saka ndi? Dresan. Ya. Monggo Mas Udin, coba aku mau lihat Mas kemampuanmu Mas Udin. Kowe Yo. mau jare pada nyanyi ayo. Wonten gelang alit dados. Hey ha, hey ha, hey yo, hey ha, hey ha. Wis kalah semene lawase. Isan
Ojo nangis kok ana sing ngapa-ngapane kok iso. Aku ngene-ngene babak seneng. Kawasan yo kawasan yang kancane dipikir wis sampluki. Kok ket aku kudu tukaran karo Mendak kae kenapa? Joget kok tukaran ae. Oh, kapal apa iki dek wedok kowe lesbi ya? Aja muni-muni lesbi. Engko ndak ana sing tersinggung. Oh iya, Diomongke kok iso. Oh iya. Jaga mulutmu iki kawasan kok. Sampun nggih Mbak Ngasri tembangipun sampun kula aturi wonten Gilang Alit. Heeh, sampeyan warawipun nggih. Tapi saking Jolokan Sulang. Ini lagunya apa ya? Lagunya. Iki mau ana tambahan gitar, Queen Cucol, kabut biru, enggak tro mau sida ora Mbak Mia? Enggak tro mau lagune Memandangmu sida. iki, Nduk, memandangmu, Nduk. Mau diganti memandangmu. Oh, iya. Iki melati ronense wis tak aturi ra mok suwek. Lali som, kudu Nek gak melati disuwek, engko ndak malah kayak bintun iki neng niku lho kok. nganten. Nganu ya Mas, diaturi wonten nganu nggih gitar Sumile. Saking Mas yang ada di kanan panggung Coba iki nggih. diaturi sing campur sari dulu enggak apa-apa ya. Saya Mas nganu ya. Yang dari ndi Mang Mas Adipati kok tretek Mas apa ndi lah? Lumbung Mas tok kene lho Dek. Lumbung Mas fanmu, ninggal Dek. janji. Iku Tanjung Mas, Cok. Lumbung Mas Pucak Wangi kono lho. Kowe iki kakek dijanjeni wong lanang iki mesti Aku ketara. sing janjeni Oh malah. ngono. Ya. Monggo, penaturi wonten gitar ya sudah. Yo. Monggo. Melek. Say
sumilil. Wis tak pengen ngomongno ngono iku senengane kok iso Iya, menuruti kan? isi hati. Mbah mau kudu nuruti ya. Masih belang ya, Dek? Dicoba Tapi gak ditambahin. hidung belang Mas, sampean Mas gak ya? Kaose tok ya. Siji ae sing ndi? Kamelia aja. Kamelia Irwansyah ya apik. Lupakanlah aku. Iya. Oh ya. Iki diaturi Puspita Nala dulu ya, Mas. Ih, lagunya sedih banget. Aku nek nggak puisi, aku nek ana lagu sedih senangnya nggak puisi loh, Mas. Ya. Wonten tiade apa? Heh? Apa Mas Fit? Dia emang gak gelem iki Mas Indra iki mesti warah-warahane kok. Apa lagune? Gak jalan. Ya Mas Puspita Nala. Ya Allah rakyat mau ya. Lah iku lho Pratama melok Mary bareng iku lho. Ngarepan Kowe tangi turu. Mah aku rembes ngono. Apa? iya Mbul, aku ya ora ndek bubuk. Dek Ubit. Ih, gandrung. Wah, Gandrung ah. Lagune waki ya. Ayo Mas Lagu lho 20 iki wes. Gak apa kok dimetre-metre. Yuk cus. Aku yuk keren. Tata. It's okay no problem. Soalnya omah iki tak takoki omah Pratama gak kenal Pratama. Hey. Tata Subroto iku mesti. Nyanyi nduk, nyanyi nduk. Eksa eksa eksa. Iyo.
konco-konco yang dari Jender apa Lakeh lah aku kok lupa. Ya, pokoknya daerah Jendir sama Lakeh ya. Ya kuwi pokoknya konco-konco yang di belakang yang tadi yang kemarin malam minta iklan jujur Oh, iku lho iya. saya. Aku